Ya. Yes. Ora kok iki kok njaluk pirang-pirang iki. Iki ngajajal kebon ora ora to, Nduk. Iki lho, Mas. Nang kono to. Ya wis. Nggih, sakmenika wonten awala Kang Mas. Iya. Heeh. Nggih, sakmenika wonten pamundutan Podang Kuning saking Bapak Gunarto RT 03 Dusun Ngaran Utara Lapangan SMPN 4 Pandak iki lengkap tenan alamatnya Mas. Ngono lek baleke iki nek pamane ra iso ki gampang. Lah iya ngono nek baleke gampang ngono. Iya. Wonten request Podang Kuning Kang Mas. Wis rasa bawani tak kesuwen ya. Oh nggih, diurutke ya Mas. Oh ya. Oke. Podang Kuning dipun pinangkani mangke nggih Kang Mas. Nggih. Mangke sabar nggih. Ampun kesa kondur rumiyin. Nggih. Ampun kondur rumiyin nggih Bapak. Nek kondur nggih, Mang. Mang ditenggorien. Nggih. Sakmenika menapa Kang Mas? Dikasih. Oh tadi ada request juga dari muda-mudi Ngaran. Ada request Pujaningsih Kang Mas. Oh iya. Satu persatu dipenuhi. Oke, iki antri iki Mas request-e. Kok nek oke-oke tak kon nyetel YouTube bae. Heeh, tuku kaset dhewe. Tuku kaset. Heeh. Ya. Pujaningsih. Apa to Mas? Sik sabar. Aku ora dikangseni kok ya Mas, iki mau ngangseni aku wae kleru. Iki kene wis waton gasak ngono wae. Wis kene iki nek waton wirang ngono kok ya jebule. Iya. Kono, aku ora dijak kok.
Rogo Wahyu Mataram. Janji tresno disakseni lintang-lintang ning tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa kusada rembulan ing wayah wengi nambani kasing ati iki bakujane ati ning ati dawang manis kang tak ati-ati. Rogo Wahyu Mataram. Wong bagus aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas tentremno atimu aku setya ngeteni sliramu Yo. aku bisa ngetamu tresno suci ngabihang rahayu yo janji tresno disakseni Yup, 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 yup. lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa kusada rembulan Ing wayah wengi
Tresno atimu aku setya ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci mangyo rahayu Tresno suci mangga rahayu. Sorry ya Mas, aku karang ra latihan. Ya. Iya. Ya, satu persatu. Oh iya. Janing saya aja lali, Mbak. Oke. Iki request-nya kah ya Mas? Mas, iki mau ana selemek ora? Ya wis Nanti apa-apa. mengkis aku. Wis kono kok. Iki minangkani request dari pemuda-pemudi Mas. Iya, wis. Pasrah bongkoan. Pujaning sih, heeh. Lho iki request saka muda-mudi pujaning sih Mas. Astagfirullah. Wis manut buri yo. Ayang. Iya. tresno iki abadi. Duh, dewa-dewa ning asmara tuwana ati kawula. Anggon kula lapun tresno datang dan saking coba Tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih
jene tresno kuwi cepat coba arep tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya rapi sonopo bakal tak coba yen durung bisa renggak kuwasa Mas kowe sing tak sayang pralilo aku kudu kelangan Ani mas musti akan ngati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapun nasro datan kendhat saking coba Kowe wangi ngapateni laire tresno suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiti dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapun tresno datan kendhat saking coba Tarewangi ngapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiti Apik Mas. Asik. Ya wis, ya, terima kasih sudah kawiyarsa nggih. Ampun minangkani. Yo nggih. Menika saking kanca wonten ingkang nemokaken kunci. Kunci. Kunci ganti bandol apa gitu. Nggih sakmenika kunci Honda. Bandole iki apa gelang bunder? Lah, bener nggih. Gelang bunder. Sinten sing rumaos kencalan monggo. Nggih, Ah. menika. Dengan mengganti biaya napa Ora, Mas. ora. Ora nunjukke STNK ya ora reti. Ki laren ditoke ora yo nganggo apa nek ning kunci tok ngoten. Ayo, Nggih. lu bal-balan. Monggo. Ingkang rumaos kecalan kunci monggo. Lah iki kok ya kunci kok ngasih tiba iki kepita Mas. Mbak, piye to Mbak iki, Mbak? Nggih. Oke, sakmenika. Udah. Oh, alah piye to Mbak? Aku nanti pacar iso ilang lho, Mbak. Alhamdulillah Mbak, sakmenika pikantuk Durpres. Kunci motor Honda. Oh ya, matur nuwun wis. Heeh, wis lega. Wis. Ah, kalau sing Sesuk aku arep nyiptake judul lagu es teh. sing ngendang ngasih garing kan. Yes. Aku ya hoi Mas. Rumangsane ketiga apa piye kita iki ngono jare. Salaman sih, oh iya. Nggih, monggo pengairanipun monggo. Pengairan es tes. Es tes. Yuk.
sayang cok. Aja nek dadi angel tambane gitu. Aja ya. Iya, gulung aku ora kuat. Tur dasare anggel mlebu piye lah anggel mlebu. Ndak tak golek nyilih angkong to. Iya, ya. Tarik atas. Roko Wahyu Mataram tarik mas. Roko Wahyu Mataram yo.
hati-hati. Yo, mari ya, salah sakel-sakel, yo. Iya deh, iya. Yo. Wis mati. Sembuh. Yo. Lek pulang kok jajan bakso. Pengen apa? Iya. Sifatku saiki wis beda kowe ninggalke aku manteke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Lintang neng angkasa kowe tega gawe lara marang tresna. Iki pilihanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara hatimu. Tarik. Yo. Ya. Jos. Wes Mas. Wis. Amin sedih ta Mas. Ayo rasa suwe-suwe kaya. Yuk. Ayo Mas. Ya Mas biasanya masih
Catet sabene. Yo, demi dia ya. Nyuwun apa nyuwun ya. Aduh Allah ya abdi lebat narusan titik angalna pasini apakah ayat hati aduh apakah ayat hati bajing loncat bajing loncat bajing loncat bajing loncat
Sing jaluk leran ki kono ya sing tambah di kono. Ya seramu apa sabar ya nak ya. Sabar, sabar. Wayo. Yodi kalau Mas yo. Seger susu nasional. Wayo. Wih. Kalong emas sing ana gulumu saiki wis balik dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu ing apa kowe lali karo aku. Kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gede rasa tresnaku yo mung kanggo sliramu saiki kowe lali karo aku. Ora atiku lara rasane ganti tembus ning dada. Nangisku iki kayaknya lari kebangetan opo dosaku iki opo dosaku iki awas awas aduh mas kita kapak itu ya mas aduh yuk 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 tambah nih mas pamangnya ngedram kan ya mas ayo mbak tulungi mbak mbak iya mas Yuk. Oi. sehat ya iyo Dek pentas dhewe. oh kancane lah Ora apa-apa, panggung ini punyamu. goni dewe Goni dhewe. Yo. Engko kan joget suka awal meneh. sental kita sakit yo ya saya nek iki sing nyetel. Saya iki
Ya mas, teriak nih mas. Yo. Yo, aku. Ya. Yo, Kok dadi ganong dhewe. Nah, iya. Yes, yo, wes, yo, kontur, ya. Yo, tak turuti, yo. Ayo masuk, wes. Nah. Ya mas yo. Mung suwe ndi, mung suwe. Lari. Upin, jangan kejar aku Upin. Yo. Siboko. Oh, sibok. Sarinande Putri Suri Yo. pujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande Sarinande Putri Sarinande mengapa nangis matamu bengak aduh ibu aduh ala bapak berasap api masuk di mata Sarinande Putri Sarinande Putri Suri pujaan Dewi setiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande Sarinande Putri Sarinande Putri Suri oh pujaan Dewi tiap hari sang Dewi menari pujaanku Putri Sarinande Sarinande Putri Sarinande Putri Suri pujaan Dewi setiap hari sang putri menari diiringi lagu Sarinande. Nah wis penak ira ilok iki jodoh. Ya enak. Iya Mas Tito ini ya. Ayo.
Iya mas, jarane mas, jaran mas. Iya. Mas Pawang jarane ya, dikasih ya. Yup. Iya mas, iya. Pedang mas. Pecut ya kenal wis ya. Iya. Oh njaluke pedang mas. Yes, golek nopo sak-sake mas, yang penting ya. Ndak ramari-mari iki. Ya. Mas golek no pring mas, pring sak-sake mas. Iya. Mas, ya lono wesi iki wae mas. Iki nganu kok ya Arjen tadi. Kepepet. Iya mas, yuk. Wey, ya, oh, ah, wah. Yeay. Kang salambang kang milisi Io. rokan roman sigro prapto apa bar kau butayane rombong ayu mantarna lingser wangi sapi turun bisa nendro kagodo amreng wewayang kang rindu ati ya yo Sembrono njur kulino rang-irang yen bakal nuwuhke tresno. Yoi. aku koyo kene tak iki piye karepe malam mirakake manis pamukane kok main tipe burine pancen nyanyelake muga-muga ayu sapure gonutno ora kodo-kodo. Iki medley. Wis dadi pindah karo ameneh rampung aja. Kayak bakul kaset kan aja. Yo.
Rino Jos. ayo mas Ayo Thomas. ayo bapak masuk ya. Paripurna sampun Bapak Sugatan kesenian jadian Roko Wahyu Mataram katuraken matur nuwun kagem warga masyarakat Roko Wahyu Mataram katuraken matur nuwun nyuwun pamit nyuwun pangapunten matur nuwun kagem Gepro Audio Profesional Sound System Roko Wahyu Mataram Sari ngoceh dheweke ngalih ire tasawang katon manise ati mau yen katon ati jodone ora bakal yen si kodang. Terima kasih. Ati kebahanan. Soyo kontrol tak sanadi sertifikat mulut. terima kasih semuanya matur nuwun. katuraken sugeng dalu sugeng perpisahan pisan malih Roko